Panggone penak banget, guys. Aku njiko sego sop. Pen njiko apa? Oh ini kluinya menarik. Kluwe, iki kluwe. Iki kluwe. Enak lo deh, dong bu, dong anu rebung bareng. Kluwe apa nganu ya iya? Gori. Gori ya. Gori ya tadi. Sak meniki 11.000, guys, nasi sayur. Nek nganggo bubur 10.000. Ini lawe iki ya, guys, komplit ya. Gorengan enek, ayam, lele, telur dan lain-lain. Oke, engko nek wis njiko gari dilaporke rono totalan ya. Oh iki enek pisang gratis. Sing pengen pisang gratis.